Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing adik-adik. Pripun kabare? Mugi-mugi sehat sedanten nggih. Sakniki dibuka bukune kaca 70. Ayo ngerteni basa kramane. Kumpingku mengung, talingan kula mengung. Paninggale bapak beleken, paninggalipun bapak beleken. Mustakane ibu mumet, mustakanipun ibu mumet. Irunge pilek, grananipun pilek. Cangkemku mingkem, tutuk kula mingkem. Lambene sariawan, latinipun sariawan. Nomor 13. Ayo ngerti tandangi banjur tindakno sing bener. Sikil tandangi nyidak, nendang begagah. Tangan tandangi duding, daplang sedakep. Meripat tandangi melek, merem ngelirik. Lambe tandangi mesem, merenges, mingkem. Coba saiki dibuka bukune kaca 71. Ayo nggunakake basa krama lan basa ngoko. Lara weteng. Dinten Senin Bayu mboten mlebet sekolah. Amargi sakit padaran. Bayu padaranipun mules. Sekedap-sekedap dateng WC. Ngendikanipun dokter punika sakit diare. Amargi Bayu nedha katutan bakteri. Tedanipun boten sehat. Badanipun Bayu lemes sanget. Bayu mondok ing rumah sakit. Sampun ngatos niru Bayu. Mula yen sadurunge mangan tangane wijik. Tangane dikosoki bola-bali. Pamrihe bakterine ilang. Tangane resik ora ana bakterine. Nyekel panganan wis resik. Panganane resik sehat dipangan. Sehat pangane, sehat awake. Ora kena lelara. Tugas dina iki yaiku wangsulana pitakon ing kaca 72 angka 15 banjur dikumpulake. Lan kandelana tulisan Latin jejeg sambung ana ing kaca 73 angka 16 cukup dinggo latihan ning omah wae, ora perlu dikumpulake. Cekap semanten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.